Kula kan sapa kula pura Mangkupura mendem. Lah niki mboten Mangkupura, tapi Mangkuputu ya niki. Mangkuputu ya niki. Koriyen ratek beneh. Mboten kula kalih Gus Doyo niku kula nate teng griya sampean. Heeh. Sampean iki banggah ndak iso kowe. Ngene Pak Brani. Ngene. Diselesaikne bareng-bareng masalah iki. Monggo matur suwun. Apa mari acara iki wong-wonge jak jemput bojomu. Mboten. Lah iki keluarga. Mboten, aku ya ora trimo nek awakmu dimoi. Nggih, kula kan sapa kula pura Mangkupura mendem. Lah niki mboten Mangkupura, tapi Mangkuputu ya niki. Mangkuputu ya niki. Koriyen ratek beneh. Mboten kula kalih Gus Doyo niku kula nate teng griya sampean. Oh, Doyo bis. Nggih. Bis apa to kae jenenge? Lah sakniki jenengan wis dadi wong api. Sampun. Pirang dino nek api? Lah ya tepak nika tepak tetok sampean iku kuwi dadi tobat men. Petuk pisan kuwi tobat. Nggih. Biyen mamane mangku ular terus. Nggih. Mendem mangku purel ngono. Apa lho sing diombe? Nggih anu kiu. Gak bahaya ta? Bahaya ta? Kula tadi iki nyekel musola griya kula. Wah, dicekel. Nggih. Tangane sepinten lho? Ya tangan bego jero sampean iki to. Pak Brani, dalem. Kok iso malah dadi wong apik critane piye? Lah kula niku kan nggih kalih Gusti Allah mun dicoba sing karo-karuan. Kula harus hari iki dadi wong sae jero sampean dadi wong apik Pak Brani. Dhuwit iki gaenen. Boten kula tukane pitane pitik kula mun netes sak niki. Pitike kata? Kata. Saat ini nyambut gini apa saat ini? Saat ini gua petani ibu nyumpi saya. Oh ya. Nandur batu, nandur pari. Lah iki wis dadi wong benah ya. Alhamdulillah luar biasa Pak Brani. Pak Brani lah kok cetok cetok jenengan meh lho iki mang aku ya. Ya anu Gus, aku iki ambil bojoku kan dicerai to Gus. Tolong sama ngrukune malih Gus ya. Info berikutnya adalah majelis sambat. Ramah salah. Pak apa sih Pak Gan? Sampan tahu nggih kula teng gor nggih to. Nelu wong beda-beda kula mlebu ajeng nyetu sampan kali polisi beda dicekel. Kula uduk-uduk kanggomu Pak Brani iki wong beda-beda ngoten kula nggih. Teng mriku wau kula. Polisi beda nyekel napa ning jenengan? Kan mboten kan tahu kan kudus wong beda-beda. Oh iya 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 iya. Akhire jenengan uber ning kene. Nggih to buru kula dereng langsung kula uber teng mriki Gus Hitam. Nang gesian kok rono Pak Brani ngoten. Bojo saiki posisi ning ndi to? Nggih. Nggih mriki mawon dong dawa mriku mawon. Gampang. Tapi kadang cetuk no mboten. Nggih pun cetuk tapi mriku sik hatinya membatu membatu maksudnya sik. Weh. Hatinya membatu. Hati ini sakit. Karena kau telah menyakitiku. Eh, piye? Hati ini sakit. Membatu. Dan egonya membara. Ngipi apa aku? Nggih kula nggih tepak nika nggih ajeng nyetuki sampean iki panggah ndak iso kowe. Ngene Pak Brani. Ngene. Diselesaikne bareng-bareng masalah iki. Monggo matur suwun. Apa mari acara iki wong-wonge jak jemput bojomu. Mboten. Dewi keluarga. Mboten, aku ya ora trimo nek awakmu dimoi. Nggih, kula lara ati, tatu ati kula niki tatu. Lah kok atimu tatu? Lah wong biyen bojomu kok tinggal mendem kok. Karo ya lho, karo. Saiki kan wis ora mendem. Lah ya.